Oh ya, Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak kira repot, ya tak peteni lah. Ya memang repot, jadi lagi persiapan TNM Heeh. Maem. kan jam sekolah. Yo, Oh, lah iya, mulakno tak telepon. Tak kira repot, jangan tak peteni lah. ya memang mau repot, jadi persiapan TNM. Heeh, arep mangan. Iya, mama Iya. mam, Urung mau dok sarapan bubur, urung ngeleh. Mau bubur, am gatot, karo Mbak Yanti, karo Mbak Ani. Aku gatot mau ning perapatan. itu wis rampung. Saya cuma mau, terus habis keramas. Wih. Iya ya, heeh. Aduh, keramas meneh. Lah iya. Bar pijet iki kan linyit, rambutnya barang linyit, tak keramasi lah. Nah, ger. Pijetmu sak jam tok ya. Yo, pada bisa iku lho. Enak. Ger. Oh. Seger banget. Iya, baru pijet tak kon nggak kepe, ora keri tapi. Aku mau kerian, Mbak. Iya. Terus setengah jam nyapur sik keramas. Adis. Seger. Ger kok. Yo kontrolan enak. Iya. Wis frontalan ya. Burung ah. Aja ngaku si ora iya. Main mama, mbak mama wae. Sing genah. Ah, Apa iya wingi kok di apa? wingi su Ora yo, awan. Hah? ora. Oh. Aku kerasa kok ora. Apa wong kene we layat kok. Ora ngurus ya. Ringanane. Wah lek mbok terus yo dawa suwi jen yo tau. Eh? Lah yo lek durut-durutke terus yo suwe-suwe yo tekan. Iki malah ana nganu meneh, Pak. Ya balik. Lah, besok ki aku malah lebih sore. Oh, heeh. Lu kok jadwalnya kok ora jelas. Iya, arep mbok sirkulasi. Iya, Po. Yo nggo gawean sirkulasi. Oh, heeh. Besok masuk jam piro? Jam 3. Lu jam 3 meneh iki kan bar jam 3. Iya, angel to. Lah, aku meh ngancani mama. Lah, senene aku mau besok. Oh. Berarti aku ra iso ra ngancani mama. Oh, wis ora apa-apa. Berarti minggu ra iso. Paling Iya. Senin, Selasa. Waktu hari Iya. Iya ora apa-apa engko wae, sapa ngerti aku bar kondisi prei. Yo nek iso ki sadurunge mamamu iso. Iya. Lah priye karena sibuk kok ngono apa? Ayo. Jadi mama seneng lek ayah kerja. Iya. Ya mama seneng ayah kerja, ayah kelon karo bojone ya mama seneng. Sing ora griya. Ora. Mama. Ya bojo barang kok. Heeh. Ning mama kan ana lega ana wektu. Iya. Ora ana wektu yo. Ora iso ora apa. Pikir kira mah. Hah? Halo? Yo mah tak pikir mama lah pikir. Ora apa-apa sendiri rukun-rukun wae.
Ya rukun lah. Bek mama rukun, bek bojone aku ya rukun lah. Dinake wae lha ya. Rene nek ana wektu Mulai sempat fokus to mah. iya fokus kok aku fokus kok Oke. Pi Ya, mama. amin iya wis man Terus gimana? Sering-sering yang ke hobinya tapi lancar. Mama itu percaya mbek Allah. Kok bisa Allah sing jogo. Terus rawat. Allah sing pengi sing iya amin teleponan ngene kuwi wis marem tenan teleponan ngene wis marem ya aku ora di duit ngono wis marem sih karo teleponan wae heeh yang penting kan ayah rukun-rukun wae karo istri aku seneng ya kok masalah kabeh kulon karo aku kan gampang ha kabeh wis ana sing ngatur. Yo wae duit apa ya duit teko ora. Wis wae ngatur. Yang penting ayah ayah dienake ditenangke kangen ngebel wong aku gawane yo aku ki lho ning terminal hiburanku kan ngono kuwi jogging senam pengen turu-turu yo ora mikir sapa-sapa mikire kilsa wis mikire putu Aku tak bel video call. Pangane ngangeni ya yo. Aku ngeneng video sama video call lah wis ayem. Nyong ora di sapa-sapa kok. Ya. Mama putu. Pikir kelo ngerti ora lo. Iya. Ya, Ma. Mangan ya. Ya. Sehat lo, Ma. Amin. Berarti kok ya? Ya. Jam 5 dipetuk bojomu. Ning pabrik. Sing terke sing wedok. Oh, Allah. Dapat iku terke. Mundai ngonte. Ya wis ya ra apa ya, makan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Ya. Iya. Modelnya kayak ngono.